Barengan si SSCS. Iya iya. Production. Setopat, setopat mas. Putih-putih di kuburan apa di kui jenangi pocongan. Abang aparato tangan apa di kui jenangi rambutan. Gundal gandul ke sarungan apa di kui jenangi pocongan. Gundal gandul warna warna jodhe yo iki jambu iki noko. Gundal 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 gandul pancen imang kamas ono Gundala kandul kandul sing kok kowo kowo mas apa mas kui kok jine morono. Putih-putih di kipuran apa di kui jenangi pocongan. Habang-habar aku tangan apa di kui jenangi rambutan. Gundal gandul ke sarungan apa Gundal gandul sapot.